Nah. Nek bocah cilik suarane apik ngono dinelak kabeh mendukung seneng memberi apresiasi. Iya. Ana pengrawit Mas Udin aku ngono ya iso. Nek sabar sik engko ana wektune dhewe. Sabar sik. Mas Udin. Pundi to? Ingkang gambang. Oh, ingkang gambang menika to. Sesoko. Kok dingkluk mawon to, Mas? Iya. Direwangi latihan ning meta budaya. Oh, nggih. Ayo le. Bantara terusnya yung yung on. Enggak kan le? Ayo. On nolak, on nolak. Malah nyelok pakmu bi, kusnon nolak. Pak ae Pak Kusnen. Ya, terus enggak apa-apa. Selendang kuning. Pelingan cilikan. Kang sake arang-arang bocah ngerti lho, wukir ya apa lho, wukir apa? Ayo, apa? Apa? Ngerti lah wukir wukir mon, mon. Anu Mbak Yuni, ngerti lah wukir apa? Boten hah? Wukir kayu ngoten to wih wukir! Ngawur ae lah wukir niku napa? Wukir kuwi gunung dadi oh, gunung. Putri sing saka gunung kang saking wukir nah, nah. Samangan Mbak Tuti lho, wukire kaya ngono kuwi lha nggih ayo ayo maksudnya wukir ya nek nik ngono iki diapalne ya Le karo Nduk anu cinta wukir gunung yen samudra ayo napa napa nggih Pak samudra kuwi lautan laut oh nggih Bantala Bantala apa? Bantal. Bantala iki lemah. Oh, lemah nggih. Iya. Ana kuwi kudu disinau. Maruta. Aja muni kambil lho ya ora. Maruta. Maruta. Desa. Utu Maruta iki angin. Oh, angin. Mula nek tembung wah iki ana Maruta gondo iki apa berarti wintut. Angin sing mambu, gondo iki lak mambu. Oh, nggih. Iya. Ayo Zahar madhep rono nek. Nek pas ana nembang mriko aja dikek ngisor lho Zah. Wong piye jajalan menyek piye mau? Pas mau. Lah aja ning kono ndak tukaran karo kancane ngene kono ya. Ya. Seneng suara kurang permono. Ing wa sesat ngungro wah nananana ngungro marang bendok niki bendoran apa bendono sih? Bendoro. Bendoro niku napa to, eh? Pak Dalang? Kuwi bos. Bos. Nah, bendoro kuwi bos. Oh, nggih. Ah, iya. Dadi kae sing gunang terus kae Pak Bendoro jenenge. Pak bos. Pak bos, heeh. Oh. Bendoro kuwi orang yang mempunyai kedudukan. Oh, nggih. Heem, dadi pamane mau enek Semar to, kuwi duwe bendoro jenenge Raden Arjuna. Oh, nggih. Nah, kudu ngerti kuwi. Nggih. Iya. Menika adik nggih. Ajar ndalang. Eh? Ajar ndalang. Oh iya apik.
Ning aja kesusu payu sik lho ya. Nggih. Nek payu aku mangan opo? Lah teng opo? Walah. Cah cilik ae dijak saingan ora ya didukung ora. Ora. Lah mau Pak Laras ngomong kruwat suarane apik no. Penonton wah suarane gantem. Aku yo meso nyedak yo sik gantem kula. Wedah kalah ora. Ini ngapain bareng sing ngendang ya mantune walah bergas ayo jos tenan mau lain apa jangan dalang sing ngapain aku dungin yang ini sing diwejang duduk sopo-sopo mantune dewe ya sing yang dari dalang ngerti ya marang paugeran lereno lanto batu ojo kesuwen anggenmu kentir lah iya ini yang diciri kas masa angku ya mancing ya ribet ya le dari mana? Angrong marang pendoro neno dia sulestio bicerincangake nyencangke alis sih piye njajal? Ngeten. Oh iya. Mbak Yumu kondang. Mbak njajal piye Mbak? Nang. Pripun Mbak? Ngeten to Mbak Darang. Piye? Ngeten alise minggah sisih ngeten. Sisih? Nggih. Oh iya, heeh. Mbak Tuti malah nyencang mbane kabeh teko mundur. Alise malah ucul teko. Ampun, ampun Mbak Tuti terus lho mesakaken. Ben. Panjangnya gemes pak aku lah. Ya sarah-sarah ya Mbak Tuti. Oh wadah sabar sabar. Ya sabar. Ngopo bukire dilus-lus bukir. Iki bar iki engko sampean lenggah apa melu joget karo Mbak Yune? Joget, tumut joget. Nyanyi langgam iku lho. Oh ngono. Duet. Oh iya, duetnya apa orang yang kena cendolnya gitu lho? Duet ya lho? Duel. Cendol. Eh? Duel. Aduh, mati aku. Oh, Dawet. Oh, wis ngono kuwi. Dawet ngono lho. Oh iya. Anak nang biyen, oh, sing jenenge duet apa orang yang kena cendolnya? Nggih. Oh, ya wis. Tarzan. Ya, lebokke. Terus tresno sasi teman monggo ibu-ibu PKK
Boleh. Perlu memberi apresiasi yang karo genduk lintang kok calonnya diparingi karo Pak Lardi wes malah sore mau wes lunas ayo matur nuwun sangat Pak Lardi yeah.
Dadi sesuk rasa pamitan ya wis lunas kok. Ayo wis kari wasalam to sesuk. Ora perlu pareng, nyuwun pamit ora perlu. Ning kanggo tole iki adekmu sapa le? Jenengmu mau? Mirza. Mirza sapa? Kairo. Kairo. Nya iki ana tandha tresna saka Pak Dalang. Nah, di. Mau kelas pira mau? Kelas sekawan badhe minggah kelas gangsa. Oh, si SD ya. Dadi jane lek SD iki yahene ora entuk nyekel dhuwit lho lek jane. Nggih. Ning ora lah tandha tresna. Lah teng napa? Hah? Lah teng napa? Lho kok arep bantah perkara dhuwit. Baru ngomongke dhuwit kok bantah. Ora ya ora apa-apa ning tujuane kudu bener iki sebagai motivasi men sampean saya sregep anggene sinau. Nggih. Siap? Nggih. Ayo, heeh. Sampean siji iki karo dikek loro milih ndi? Kose aja diuju-ujui papat to, aku ya jedhot ora. Kalih. Heh? Kalih. Siji karo loro milih? Kalih. Sing ngajari sapa kok iso ngono kuwi? Mboten enten. Dadi njaluke 200. Nggih. Ngene iki pira to? 100 to? Nggih. Nyuwunmu pira? 200. Nyare nek nyedak rene. Kene kene kene. Ya aja didak Pak Sujar ayo. Ya. Pak Sujar. 200 to? Nggih. Iki pira? 100. Iki pira? Wis 100. 100 karo 100 pira? 200. 200 nya. Lah niki tasik enteng sing alit niki. Endi? Niki 300. Oh iya, 400 malian ya. Wah akeh men malian ora. Ya. Apa? Sing marai sapa? Piye, Tang? Pinter men. Lah ya pinter sing ngajari mendi kowe ora. Lho mboten lho, saestu. Nya. Kowe ngerti kewan sapi? Nggih. Sapi suarane piye? Arep. Prak nek diapusi cah iki pisan. Nya. Nggih. Kira-kira dhuwit 200 arep nggih tumbas sapa? Kula tabung. Heh? Kula tabung. Tabung gas bledos nang omahmu walan. Tabung iki piye? Kula celengi. Oh celengi. Yeah. Oh nek kono nek jaranan sampe nyeleng ngono. Sanes kula simpen. Oh disimpen. Yeah. Nah iya. Sok dibethok yen sampean wis duwe anak ya. Nggih. Yeah. Nah. Ben suwi ben manak ning jero. Jere ajar mayang barang. Ya jare sampean iso ora? Nggih, paman. Nggih. Nah, suluk. Hah? Sik nyekel wayang sik. Pun pentangku mboten nyekel wayang e, kula cabirin mboten apa nggih. Wis suwe ra nyekel wayang. Nggih. Lah ana duwe bali nek ana. Kudu dicekel. Ora. Duwe kak kene ora ana tak jupuk. Dikoprone, dikoprone, butone dikoprone. Karo iki dekek kene. Dikoprone. Ngono, wis iki dicekel. Kaya apa? Madhep rene, Dik. Aduh nyamplo dasku engko ndak. Wah. Nek pesan kas, koprone pesan kas. Siji, loro, opro? Telu, yat. Wah, tepuk tangan para penonton luar biasa. Ya, elok. Wes ngono ae, ndak malah ngasak ngalahke pasaranku ngene. Wes duwe disukuk karo. Mboten enten. Heh? Mboten enten. Apa? Artone yo. Tak amanke timbane kibur lanyo. Open men suluk ya. Golek duwe 200 ora gampang ora. Iya, Tang. Suluk napa? Suluk apa? Sing gedhe lho ya. Sing handrah niku namine napa nggih? Apa? Suluk handrah niku. Oh, sing klasik. 6 kuwi to. Oh, 6. Kuwi jenenge patetan 6 juga. Ngerti ra? 6 juga. Ah iya. Oke, mriki Mas Jopi. Ya. Hendra. Hendra ing kampus Pitorum. Oh.
Thank you.